Apa iki santenane batinku sing jawabke sliramu beda ati beda lambe pasang rangke lintang ning angkasa kowe tega gawe lara marang tresno iki wis dalanmu piye Cayu sapa jenenge wong tuamu sepurane yen gawe lara iki pilihane wong tuamu. Nggih. Jenenge wong tuamu sapa? Dedi. Dedi Sumarno. Ndak kenal aku. Kuwi sapa kuwi? Nggih duka. Ndak kenal. Sesuk komoran ning omah ya. Nggih. Ayo, garap. Nggih. Enten pupusin langsung. Wonten diajeng ini. Samsa. Nah, sesarengan kula sakadang kanca saking keluarga Agung Wahyu Kerido Asmara. Nuruti panjenenganipun beliaunipun Bapak Slamet adalah sak gugusan keluarga. Sesarengan Wahyu Kerido Asmara. Bapak Sunarto matur sepanuwun. Keneng apa sifatmu saiki wis beda. Kowe ninggalke aku ngebotke Pak Slamet. Apa rasa tresnamu saiki wis sirna kaya lumut ing pinggir segara. Saurana Cayu sesuk ning jero dodo sesuk tuku obat aku pancen melarat bondo Cayu. Rasa tresnamu saiki wis beda kaya lumut ning pinggir segara. Apa iki satenane batinku sing jawabke sliramu beda ati beda lambe. Wes kadung mati rasaku kemas rungono tangisku becike wilongo saka uripku. Pari pasang ngrangke lintang ning angkasa kowe tega gawe lara marang tresno. Iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara atimu. Wahyu Kerido Asmara. Wahyu Kerido Asmara. Aini Zamzam. Tak lilani nduk Cayu sliramu lunga tak lilani. Iya. Yen pancen iki pilihane wong tuamu aku lilo Cayu. Sing bagus sliramu bakal tetep bahagia karo pilihane wong tuamu ya nduk. Amin amin amin. Aku tak golek duit sing akeh ben gelem marang aku.
rasane batinku sing jawabke sliramu beda ati beda lambe Wes kadung mati rasamu kemas rungono oh iya dadi eko wilongo saka uripku paribasan ngranggen lintang ning angkasa kowe tega gawe lara marang tresno iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara atimu sepurane yen gawe lara atimu alhamdulillah pupu sing nelongso wis dipinakani